Ayo. Nggih. Kula piyambak niki. Hah? Piyambak niki. Bintang tamu ya dhewe ngono ya. Kendel ngono awakmu kudu mandireng pribadi kaya apa. Nggih. Wiwitane anderek sang beke priya bagus. Lah nek nglebokne cah lanang nggih sinten no mboten gadah kok. Ah, iya bener. Paling nggih jenengan. Duh. Sun ingkang anggarwa Jos kabeh mrenyen-mrenyen mening-mening kabeh sindene. Ayo. Nek ngono ditanjake nggih, jlimur rasaku men ora kelak apa kelingan karo si Petro. Wah, ayo kudu dislimur kaya ngono kuwi ngono. Ayo. Umi api, Pak? nggih, Pak. Aduh, Jan. Saya gede, saya cantik. Jare pindah kos, Nduk. Nggih, pindah kontrakan, Pak. Lah kosmu mbiyen nang ndi? Ngopo? Dibongkar. Lah le mesake kok sing dibongkar terus minggat kowe ora. Nek wis entuk kos anyar to? Sampun, alhamdulillah. Nyaman, Nggih, lumayan. penak nggone. Lumayan. Ora iso nglebone wong lanang to? Mboten saged. Aman, Pak. Kudu aman, kudu tertib kaya ngono kuwi. Nggih. Lah nek nglebokne cah lanang nggih sinten no mboten gadah kok. Ah, iya bener. Paling nggih jenengan. Duh. Jenengan nek endang-endang kula ngoten lho. Nah, iya bener lek aku iki pancen menertibkan aku ini menertibkan. Nggih. Sosok dolan ning kos lawas nang ngene wis marangkung nek yo mlaku teko sumur ngono. Ngono ki yo ndelok kahanane piye bocah-bocah. Wah, do apik-apik. Ning kok capo bareng aku lunga. Tetep apik kok ya ora. Umi dadi penjagane nang kono lah. Anak tamu lanang kesuwen terlalu lama, ayo pulang. Ayo. Pak Sungkono le tresna karo sampean kuwi krungu dhewe ta mau ning ngendika? Nggih. Panjenengane le kesengsem karo sampeyan, le gandrung karo sampeyan. Ora perkara piye-piye ning gandrung karo budayamu. Lho kuwi lho, Nggih, Pak. Ki lho sesideman sing dikersake karo Sutresna Budaya. Ayo. Nggih. Kula piyambak niki. Hah? Piyambak niki. Bintang tamu ya dhewe ngono nggih. ya. Kendel ngono kudu awakmu kudu mandireng pribadi kaya Nggih. apa. Ambak kaya ngopo lan kuwi bapak-bapak kaya kabeh sing ngenteni suaramu. Lho kaya ngono. Napa nggih to, Pak? Lho kowe sing karo lenggah karo jigang karo ngrowokno Pak ya. Ngono ya karo mbayangne kuwi umi cara krupuk ya kemremes men to ya ngono kuwi. Iya. Ngono kuwi. Nyawang putu. Ha iya. Ngono. Yo. Wiwitane anderek sang beke priya bagus kang olah budaya nderek priya bagus sing ngolah budaya sowan ning ndi, Nduk? sowan menyang kutha gedhe Sowan menyang kutha gedhe, terus bendarane piye, Nduk? Ayo. bendera terus kayungyon Bendara kayungyon merga weruh apa, Nduk? selendang kuning
Suara kurang permana piye, Nduk? Piye le jawab piye le ngono kuwi. Kowe iki bedheki kowe kudune golekne dalan ora malah jawab kuwi ora. Umile nyauri ya piye engko kirangan malah. Aja gugu Bagong ayo. Nggih. Arepe dikte ora. Sori ora ngerti ya. Yo. Suara kurang permana ning wasis ngungrum marang sapa, Nduk? Ngono. Iya, ngungrum marang bendara sapa, Nduk? Salah kuwi. Wis kok jawab dhewe goblok ora. Sori latihan ya ora. Iya. Nduk. ngungrum marang bendara tiasu lestya pijer ngincangake halis terus tresno sideman piye Nduk? Enggak takono tak dhewe aku ora. Bodho ora senengane. Meneng wae iki ana jawabane kari ade kari. Nah, ngono aman kuwi. Sorry. Iya Nduk. Terus tresno sesideman becik piye Nduk? Kelatah ora senengane. Ya dimatke Nduk sing becik lho di apa di nikmati karo Pak Sungkono muga-muga kena kanggo jampining sayang. Heeh karo ibu ya enggal pinaringan apa kuwi suarane ndang bantas ora gerok. Ha iya kaya sindene gerok Bu. Ya mergo sayah kok ya kuwi. Umi, ya. luweh becik marang
Matur nuwun Umi Hafifah. Yo diaturake meneh iki sambung wanci dalu. Dua artis kita Mbak Diajeng Chandra Mulya karo Ibu Sukesi Rahayu. Wah. Yo coba dandang kula sambung wanci dalu Bu Kesi. Turun
Oper Mbak Diajeng Chandra Mulya. Ya, Mbak. Prandene maksa syukur Ninoe jebul nimas uga nanggepi ayo to sambung rasa nanging wanci dalu Wanci dalu. Monggo Oper Bu Sukesi Rahayu. Ya, Mbok Rangkung. tan ana ingkang ngrubeda Nino nyunta tresna nadyan mung srana piranti bareng gambarmu uga nuansane kaya sesideman mung pelok. Ayo. Sukesi. sing gedhe pangapuramu kang wis papujan Enak. Mendah boyo yen
matur sembah nuwun Mbak Diajeng Candramulya karo Ibu Sukesi Rahayu ngaturake pamundhute Pak Gino iki mau ngersake sambung panci dalu Gong. Oke. Mau aja lali mau keraya-raya kejaba nyumbang utawa jagong mrene mau bulurah mau manjung ya kepareng maringi oleh-oleh karo awake dhewe ketoke nitik ambune panggang mau. Iya coba ya Mbak Tutik ya. Tak bener ta pamundhute kuwi ya mau ya. Nggih. Iya. Rara Jonggrang. Rara Jonggrang karo Pak Lurah Manjung sing ngersake. Ayo. Tesik monitor Pak ya. Tasih wong mau weanan kali kula terus ya. Oh niki kula aturaken Pak Lurah Manjung kalian Bu Lurah mugi-mugi saged dados panglipuring penggalih. Ya. Monggo dipun aturaken Mas Joko. Mas Joko tak Ayo. Ayo berdiri Mas Joko. Kersa ta? Wah nggih kersa. Wah. Ayo berdiri dekat saya. Assalamualaikum. Di atas atau di bawah? Mas Joko. Oh, lah saya sukanya di atas. Awas lho Mas Joko. Kuwi iki kuda lho ya. Kamu di sini. Iya. Mas Joko di sini aja. Geser Mas Joko, jangan dekat-dekat saya. Nanti bermasalah loh. Ayo pancen ya tutiki pegadean kok. Menyelesaikan masalah tanpa masalah. Ayo. Kalau dekat saya nanti resah jadi masalah. Iya jelas ngono ya. Ya coba kaya apa yo pengen ngerti Mas Joko kaya apa len joget ta ya. Agak sini Mas Joko nanti kamu jelungup. Ya, agak sini loh. Nanti jelungup. Ya. Tutik anggar ngerti wong lanang ganteng ngono jan karo dimamah ora. Ganteng. Pemana hadap pokoke ora. Monggo diaturake Loro Jonggrang Mas Joko versus Mbak Trihastuti. Oke. Rajulit mukalah parang mula kowe ati wanita boyokan tobat kowe wanita kaparan ngerti yen bantu jagat putra ratu Prabu Kamarmaya aji sakti bondo ngasa Rara Jonggrang manut sun pundhut garwa aku terbebasno jane sewu menjaga sewangi kudu dadi iya Jonggrang panyuwun Rara
kalah parang kula kowe dadi wani kowe wani ora ngerti yen pandung lanang jaga putra ratu saking perang aku duwe adi sakti bandawasa grang manut sun pundhut garwa aku terbebana candi sewu sawengi kudu dadi iya jograng panyuwun tak suruh asline ya sasuk yen ra tanggapan wayang ya nyampur sari ya Mas Joko apik temenanan alron serba bisa heeh Pak Dalang dalem niki enten piyayi mundhut lagu nggih napa Bu Gesi Dalang sapa nyono Oh, wau sinten nggih Pak Oh nggih nika perangkatipun Pak Lurah Oh, nggih. Slendro menyuno lek ngono. Ayo nggih. Alang sapa nyono. Sapa Bu Kesi iki sing nembang Bu Kesi? Mbak Uun kalih Mbak Winong. Wah, siap. Nong siap toh, Nong. Oh, apa? Wah, iki. Dalang sapa nyono iki karyane Mbah Sukron iki suwi ora metu ki yokan iki. Ayo. Iki tau ngebum di era tahun 2018 mbiyen. Awake dhewe rekake gandrungan drama karo Bu Kesi, videone viral. Aku dihujat mau pirang-pirang. Ayo. Awake dhewe kok, ayo. Dihujat bangga ora ternyata. Iki sak bapane lho iki, Mbak Un. Ayo. Ayo toh jumeneng ya. Senang. Sinam ayo. Sinam to, Pak. Ben anu ben dituntun karo Mbak Un beres-beres wis toh. Aman-aman mengko wis toh. Ora kuwatir, jejer karo Mbak Un wis toh. Wis pokoke mengko wis kena dayane Mbak Un. Tapi niki membaca nggih. Mboten masalah pancen ya suwe ra metu kok ya. Nggih. Engko anggere tak pancing, engko mesti ngangge kata-kata mesti apal. Ayo. Bawane ngono. Tarik. Pak, bar niki kula izin pipis nggih. Wong biasane do nguyuh ra izin tak izin ning ngopol. Lah nyapa? Hah? Apa? Wis kaya ngono masalah wis nuwonong ya. Lah piye nguyuh sik apa piye kowe? Aja diempet lho, kuwi penyakit lho golek diempet. Ayo. Heh? Ra apa? Nembang. Ayo ngerti mbas ngerti nembang kok tak tung tak ndutang cerut wah malah ra iso nguyuh no medal pawok wah loko ora ayo sik kuat ora nong hei sik kuat Aman insyaallah. aman ya ayo wis apa-apa wis dimpet dilo wis dilo ayo tak percepat ki engko ayo ayo bangun ya bangun ya iki sak bawa dingi nguyuh cukup lho. Nguyuh sik apa piye? Napa tak terne ya? Ngapa to? Kebelet yo aja dituduh-tuduh de ngono kuwi. Gambak iki saru ngono kuwi. Luwara iki wisan. Lek anu ben diterne tak percil apa piye? Sing jaipong iki lho, tak percil kuwi lho. Lah iya. Ayo, diayu rayung wulan terus dinapakke. Ayo. Ganti kopiah.
palakrami. Palakrami apa, Nong? Apa nang? Menikah. Menikah, ayo. Karo menikah cerit. Ayo. Ndak. Ayo. Pokoke aku ora maksa lho nganti engko sampean kok piye-piye aku kok salahke ora. Lambah. Ayo ndang Winong. Ya, Nong. Yakti. Yekti tan kepadan rasa. Yakti kang kepadan rasa. Neh, Nong, ini limur, Nong. Nano. Esul. Entuk lawan Jayasari. Jaya Sari. Saman. Ya, Mbak Un bantu neneh. Ayo. Seroneng pahargyan kanthi Gumelar napa, Mbak Un? gemelar budaya Agung. Pokoke lek minangka kuat ngempet nganti sak rampunge dalang sapa nyono. Wis to, engko tak tatur lek nguyuh. Tenane. Aku ngeblak mendhe aku ngeblak aku. Kula nggih kebelet nek ngoten. Heeh, tak uncalne apa piye? Sio-sio. Sio sinene. Ngentel-ngentelne presiden Wahyudi ngentel-ngentelke. Ayo. Apa nek dalang nganggo helm? Lah kok iso? Mboten. Oh. Gak wani kula mengira. Ayo Dik Winong. Nang. Sakne lho kuwi ayo. Munggah. Kagunan ringgit Purwa. Kagunan ringgit Purwa. Lah mboten lah Kang Dalan ndingi ngono lho. Ora apa-apa perbawane wong keblek nguyuhe pancen ngono kuwi ayo. Lek dipithet munggah malan. Ayo. Apa ta iki, Mas? Larase. Masya Allah. Mbone omong aja sak liyane kuwi. Oh. Malahan. Nano. Kanthi dalang kang pinile Kanthi dalang Ki Victory. Ayo. Sapa nyono? Yuk. sapa nyana karya ruciting maradaya
janji